Potensione iki kurang banter. Mas malah kebanteran emang. Oh iya, ini rumah satu. Mas Walden ganteng sekali. Iya, Dek Niken juga cantik sekali. Makasih. BTW udah punya istri apa belum? Piye ngene iki? Sampean punya istri apa punya suami? Loh, kok punya suami piye? Punya istri toh? Punya istri. Iya. Pengennya punya istri berapa? Satu aja. Satu aja. Satu di Jombang, satu di Kediri, nanti satunya lagi di Surabaya, satunya lagi di Sidoarjo, terus di Sragen ya ono Wes Solo. mas, wes Jogja. cukup. Wes no. Kan siji toh? Iya neng ya. Heeh iya. Gak boleh lah. Ya ora oleh. Oleh Loh, lah terus piye nek gak oleh? Ya satu untuk selamanya. Lah yo satu ning Jombang. Ya gak oleh wis jenenge akeh. Lah kan aku ngomongnya mau satu. Jelas mas. Jadi ngene lho Mas. Wes sing Sopo sing salah? Nek sing salah iki sing delok ya to. Lah apa wong bocil kok didelok iki masane. Mas Walden Iya. kenalan dulu aslinya dari Iya. mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Sampung tepang napa dereng? Meteng. Oh, Dek. Hah? Tepang Mas. Oh, Ya. Oh iso meteng gitu. Iya toh Dek bojomu kuwi Dek. Mas Anjan ki bojoku sing pertama. Oh, bojomu sing kedua Bojoku sapa? sing pertama ya iki, sing kedua ya mbuh ene. Aku sing kepiro iki? Hah? Aku sing kepiro? Sama aja karo aku deh Mas ketake. Nyapa? Ah, dhewe wis gak cocok. Heeh. Oh ngono ya. Wis. Heeh, mending sampean ku tak gandengne karo Lintang. Ya kuwi lho. Aku tak karo iki. Ya wis. Oh ngono. Heeh. Bu kula cocoke kalih Dek Niken napa kalih Dek Lintang? Nah ayo. Ayo tangkene tang. Sopo cocok karo niken? Iki lho cacakne. Lah aku ki bojone iki lho, lek ngene iki awak dhewe iki cocok. Ya cocok no. Cocok ngene kan iki angka 1, iki angka 0 dadi 10. Ah, dhewe angka 11 ya, Mas. Heeh. Pada cilike ngono lho. Wong biasane nek cilik iki mesti dawa, Dek. Iya, nah. Masa tak Apa nih? Iya, Mas. Lah, gunanmu piye, Mas? dawa no enek. Lah ndindek noe. Lah iki mbek aku padha ndeke. Ngene lah serasi sitoke Loh. gede, sitoke dhuwur. Lah ngene. Lah dhewe kan pas ya ta. Iki jenenge meneruskan Meneruskan keturunan. Keturunan. Heeh. Iki mana Aku yang memperbaiki keturunan. Anakku sok gak cindil malah. Dadi ndukur ya gedhe malah iso ngono cilik. wi. Anake dhewe kaya apa, Dek? Kayak nganu, jerapah. Gantrung. Ya ana jerapah no. Nek anaknya dhewe sok yo. Enggak sih ayu toh. yo. Nek awak dhewe toh nek mlaku ning mall ngene iki terus pantes. Ya, Mas pantes. Walden sama siapa? Sama istrinya. Lah nek kowe, Dek, lho, Dek Niken sama siapa? Aku lo gandeng kirek. Wah ya untung ora. Astagfirullahaladzim. Ora maksudnya adewe iki ade wong loro gandeng bojo karo adewe iki ndek peliharaan ngono lho. Kok iso sampean ki pede? Sampean ki bojoku lho, aku ki gak tega ngelokne sampean kirek. Ora masalah aku yang ngono. Mas aku mau kirek no, Dik. Ora Mas, adewe iki ndek ingon-ingon pamane ndek Iya, iya. ingon-ingon pamane. Kuwi kan ra duwe kuwi. Kok ngece ya, Loh, Mas ya. ngece ya, Dek? Awake dhewe duwe ya. Duwe. Kalau babi hutan ning Ah, Ih, babi. babi iki glowing. Ya Nah. glowing. Lho adewe yang duwe. Iya, iki. Celeng mania. Ya diomongi ae. Iki celeng mania. Loh, celeng iki apa? Celengi ya Celeng iki babi apa ora? heeh babi. Babi tapi liar. Ah, melok-melok. Melok-melok. Dewe anu Ora ae. apa-apa adewe kan melarat. Duwe asu ae, duwe asu engko digodak iku. Heeh. Babine ae digodak. Heeh. Ayo, arep Heeh. digodak. Ora apa-apa, Mas. Asu iki nek ana wong ngene iki mesti melayu. Heeh. Berarti Nek ora jajal tak praktekno ya. Heeh. Piye? Ngene. Heeh. Terus ngene. Oh ngono. Jajal lo sesuk nek ana asu to, sampean ngene terus ngene. Mengko asune melayu. Melayu. Oh. Nek ora to, berarti melayu wae. Apik kuwi lho timbang asune. Aja ngono, ora oleh ngelokne wong. Ora. Ora oleh adewe iki keluarga yang Keluarga berencana. keluarga bahagia. Kita juga ya. iya dong. Nek delono wedokane gepeng kan lho. Ayo be. Wedokane kuru. Yo be. Jenenge gak teratur mangane ya to. Delok. Mas iki Mas, dia. bojomu Mas,
bojomu lek pulen Mas delok Mas. Ya Allah Mas. Ora apa-apa bojoku gepeng, ora apa-apa. Nek dhuwur iso muser ngono. Delane, delane Loh, bokonge. apa? Ya keno. Kan duwe bokong. Nek wong lemu kuwi ya bar ipik-ipik cegen wis. Bar. Nah iki sing lanang lepra iki. Lepra. Ora trimo tendangane Mas. Apik goyang timbangane goyangane. Ya wis jajal wae wis. Ayo Mas tendangane Mas. Ayo. Jajalan iki lho. Jajalan. Bojoku koyo ngene Iya. bojoku. Ayo Mas. Ser. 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 Ngerti dhewe iso ngosek. Hei. Wis ndak dah. Jajali aku Mas, jajal aku Mas. Ya. Ya kan ngene-ngene ora duwe bokong ya iso joget no. Masa Lho, lu wae iso muser-muser ta bojoku? Nggih, ora percaya. Apa? kayak semut. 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 Ayo Mas kendangane Mas. Ya. Jajali meneh ayo dhewe joget bareng. Api-apian ya. Ya. Kok nek nganti api aku bojone ijal. Ya. Ijal apa mboten, Bu? Oh, ijal Mas. Ijal. Idokno. Endi Mas tangane? Ayo. Ayo, api-apian. Nanti api-api piye? Bojomu tak ramut ya. Dilokan iki lho. Iya. Solah bawane. Koyo ngene iki lho. Ya. Bojoku. Latihan bendino. Ya lah kok kaya ngono to Mas. Sik to, kok suwe-suwe asam urate kumat. Lho, Apa ini? Den sarden. Api endi Pak Bu? Api endi? Piye ndul gendul? Api ini kan Pak api lintang. Berarti kesepakatannya mau ijolan. Ijal bojo. Ijol. Ayo. Ijal bojo. Ya wis ora apa-apa ya Mas, sak dhewe ngene iki lho ora apa-apa. Loh, kowe tiba-tiba nerima tiba wong wedok murahan ya ngono kuwi. Ijal bojo nek gelem. Ngenyek dhewe ngenani 6 Lah kowe kok yo gelem padha wae. Hah, lah gua telek Gak apa-apa. malah entuk berlian ae. Ya gelem to kene. ngono ya? Lah iki gua berlian malah entuk telek. Ora masalah telek tapi kan menghasilkan. Ora ono telek kok menghasilkan. Telek pitik kuwi gawe Aku ki ora sia-sia lho Mas, aku ki tipene setia. Lah kono kuwi kaya piye? wis apa-apa aku ninggalne niki ora apa-apa kepenting kene awakmu. Lah wong setia kok. Apa Berlian tapi lo dibuat. penak aku. Mau bilang apa kau? Ngono kuwi to lepra. Mau sediluk terus metu, plekcur ngono kuwi lho. Apane? Nemplek terus mancur. Apane? Iki lho maksude iki. Tangane nemplek ning keran, dik puter terus mancur banyune. Wah, untung kowe. Apa? Ning Jombang ngomong kaya ngono kuwi. Gene. Kenapa? Kuwi nemplek terus mancur Lah masane lho. lah apa? Wong kene mancuri suwi kok. Tang. Ah, dhewe jek cilik lho tang lek di Ya ora ngono Apa kuwi ya, to? ngono kuwi ya. Mamane koper gong tekan kuping ngono lho. Ora piye ngono lho. Tenang wae. Den sarden. Piye ndul gendul? Iki ngono niken karo Lintang isih urung cukup umur, Dik. Ngono. Jadi awake dhewe harus memberikan Motivasi yang baik dan benar. Ya bukan. Edukasi. Edukasi. Kamu masih kecil semua. Kita Masih. sudah dewasa. Aku Tugas tuh- kita mendewasakan. Loh, tapi aku ndak mau dewasa sebelum waktunya. Ya toh tang. Iya nah. Ya udah kalau gitu kita karaoke. Ya ayo. Ayo kita mendem los. Mendem. Gua melu. Wajane cilik ora oleh. Cilik ku gak oleh mendem-mendem. Iki Ora oleh karaoke. aku mbek Lintang ki jek kelas 1 SMA. Ya. Oh, betul-betul. Awak dhewe malah isih SMP. Es telu aja dhewe. Dhewe ngene pilek kok. Ayo nyanyi. Kita kan seumuran ya Iya, no. heeh. Kamu golongannya laki-laki sama laki-laki. Kita perempuan sama Perempuan sama perempuan. Ya. Pinter-pinteran IQ-nya pinter-pinteran. Iya, Ayo dong. cepet-cepetan lagu. Cepet. Ngono. Nah, iki sing lagi viral. Apa? Tambal ban. Tapi dirubah sairnya. piye? Ngono. Ayo kena ora? Kena? Bisa aku. Oke. Ayo. Bisa gak Tang? Bisa Mas? Piye? Kowe ketake urung sepelan karo aku, Tang. Ya ket mau ki ya nyapa ae lho ngono kuwi. Iki ceritane mau sing bojo sing endi Mas?
Ora sida bojo-bojoan. Ora sida bojo-bojoan ya. Monggo awake dhewe ayo njaluk Bu Siti wae. Bojo situk-situk lah sing rusak-rusak ora apa-apa. Menawa karyawane ana sing iya Mas ya. Rusak. Ayo. Ayo. Diganti syaire to. Aku sik sing ndek Mas jenenge sapa? Pak Suyitno selamat. Pak Suyitno ae lho. Yo. Gak usah tek selamat. Kok ngeleng-ngeleng jenenge wong iki piye to? Ngene. Sida apa ora, Mbak? Sida. Ayo. Dalu niki ana teng Jombang. Teng Jombang daleme Pak Suyitno. Pak Suyitno ganteng sekali. Moga-moga rezeki banyak sekali. Langsung disambung to, Mas. Iya. Iya. Awakmu no sik. Lho awakmu sik no. Yo, Parane ning polsek lho. sabar Pak Kapolsek ning kene, tenang wae. Bentar. Suwi, IQ-ne rendah. Tasyakuran peresmian gudang CP putrane kabar sinarno bengi iki muga warga kabeh tansah pinanggiya karahan. Mak jedar, dar. Sup. Kowe Mak. Siapa jenenge? Mak Cedar. Pak siapa? Pak Suyit. Pak Suyitno. Heeh. Pak Suyitno. Pak Tenan Suyitno. Pak Suyitno. Pak Suyitno. Pak Suyitno. Yo, Iya yo ababmu lho. Bu Siti. Mak jedar, dar. Pak Suyitno jedar. Wabuk karo Pak Suyitno. Lah Mas Dor ae. Ya ora ngono Pak Suyitno. Dor. Ih, Pak Suyitno dor. Pak Yit niki lho Pak Yit tiyange kali Bu Siti niki lho niki. Pak Suyitno nanggap Mayangkara dari kota Kediri. Pimpinan Niken Salindri, piantune ayu dan seksi sekali. Ayo Tang. Ayo. Ayo. Dhek mosok klebon to? Klebon to Mas? Iya Gusti Mas panase pol. Ayo dijunjung ae. Jajal panas mana? Dikon nang pukes Mbak. Kok gladir ah? Kleru ya. Kleru. Ayo Dang. Anu Valden sik Valden. Valden ayo. Mike kecokrak yo. Sepurane lho Mas, aku ngono iki pengen bolak-balik ya Mas. Ora apa-apa. Anu. Ora mlebu rumah sakit tuh lho. Dadi sariawan lho. Mas tak kira Mas. Dadi sariawan lho, Mas. Mas maaf. Aja ning mburiku. Aku arep nambah. Iki nangis apa guyu ta jane iki? Lho. Kowe ta nyerah kowe. Mas luwere. Cep. Aja nangis. Cep jangan main. Kok nek matamu Dan. Ayo. Tambal ban urung mari lho. Valden. Nyanyi. Loh, iku durung kobong ya berarti. Ora Urung kabang. Bar iki awakmu sik. Oh ngono. Ora. Adina iki Pak Suyitno nanggap campur sari Mayangkara sing dipimpin Mbak Niken dari kota Kediri. Pak Suyitno juga ngundang Lintang bersama campur sari Mayangkara. Pak Suyitno sehat juga dan umur panjang.
Apa? Carane ngono aku ya iso. Dan semoga Pak Suyitno tambah sehat ngono. Kok dikai panjang umur, sehat selalu, rezekine akeh. Jenenge iki nyanyi podonga. Iki awakmu yo. Aku kok. Iki dudu acara ulang tahun, Dek. Aku udah lagi kok. Aja. Dek nang gilani muda. Lah piye aku juga mendoakan ngono lho. Ya. Tapi kadang aku mang yo sehat selalu ngono lho Ya, Mas. heeh. Tapi kira tutuk dadi ndonga. Pak Suyitno, biar tuning ganteng, gagah berwibawa, terus rata rezekinya. Pak Suyitno, sawerannya mana? Ket mau di alam, kok ra metu tekan kene. Percuma, Pak Suyitno ra nyawer. Esuk rezekine saya nglumpuk. Mak jedar, Pak Suyitno mana? Ayo Pak Suyitno. Pak Suyitno tak parani apa rene dhewe. Sabar. Aja marah. Iki panggunge dhuwur. Jangan ya, Dek ya. Iki Pak Suyitno berbahagia, tenang wae we. Pak Suyitno dewe Pak. Iki ta Pak Suyitno. Ngawur. Yo, Heeh. yo kuwi. Boleh. Ayo ke mau marah-marah lho ke mau. Aku mau guyon loh Mas. Iya yo ora kok. Tenang wae. Mau aku. Emak jedor, Pak Suyitno teko. Ayo iki tiket kudu tanggung jawab. Emak jedor, Pak Suyitno nyawer. Saiki rezekine tambah lumpuk. Oe Pak Suyitno, oe Pak Suyitno, oe Pak Suyitno, oe Pak Suyitno. Oke, tunggu Pak, dulu, Pak. niku tasih enten Pak. Kowe iki yo ngono rumah saku koyo copet ae terus sembarang-barang. Oke. Ngapunten, Pak. Pak Suyitno. Mboten Pak, mboten. Oh iya. Lanjut. Apa Mas? Nanti Gatel toh? berlanjut. Oh, pikirku nek gatel. Siwon, Mas. Memang dikai pira? 20 ya. Ijo. Bersyukur. Oke, Mas. Kemon tok piro kan? Hah? Kemon tok piro? Aku mau entuk 500. Aku mau tok 300 tak lebokno kono. Kentok piro? Tang. Aku mau yang dorong atas sih. Kentok piro, Mas? Ijo. Ijo. Ya ijo. Ya bersyukur. Iki lho jodohku. Ijo. Ijo. Iki lho Jombang. Iya, iki Jombang. Apa nih? Ungu. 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 Untumu. Unggulan untuk Mas, semua. Ya. Bener toh? Iya. Wong wedok-wedok iki do entuk gambare sing lanang. Sampean wong lanang entuk gambare wong wedok joget. Ya bener iki jodohmu Mas. Heeh. Niki lanang kok ya. Tapi iki lanange mercing iki. Pucet raine. Kok iso pucet Cari sih lho? siapa? Orang oleh menemui pahlawan kita loh Iya nih. loh. Tanda jasa loh. Tanpa adanya uang 20.000 tidak akan mencetak uang 100.000. Merdeka. Lah sampean ki dituturi lho kok malah. Sik. Iki piro, Mas? Anu 20. Nah, iki 20. palike 20. iki 20. 20 ping 4 pinten, Bu? 80. Nah, saiki tak kei duwe 20.000, mengko aku njaluk 50.000 nek kurang tak beli. Iki 20.000. Ya kan? Heeh, iki kan 80.000. Sarden jaluk duit 50.000. Heeh. Gak, sik. Piye? 50.000 kan ngene Mas ceritane 80.000 iki tak dum 20. Lah iki 80 tak kena sampean mengko aku njaluk susukan. Wah, iki Ya. Berarti ben dhewe kan anu to, disusui. kelompok to, Iya kelompok to. toh. ngene Dhewe wae. iki grup. Ngene Ken ngene. Iki tak wehne awakmu to. Heeh. Minangka awakmu kan pimpinan ning Mayangkara. Heeh, terus aku mau kon susui kere. Terus diwehne awakmu kok. Nyewe pempen kono kok. Ya wis. Oh, guyui. Makasih Pak Nanggap, Bu.
guyang guyu iki. Ibu aja nek guyu kok wekelen. Nok niken. Dalam. Dan Lintang Kairo. Iya. Iki kan yang spiral-spiral di YouTube. Viral aja mau tambahin spiral. Kok viral ki ya padha ae. Iso sowang itu rasanya. Apa enak? Ngerti gak aku mau cawi orang ke tangan kene. Ke tangan kene. Ya ampun. Dosa. Layak rasa Tidak jamban. boleh. Loh, kan kene kan nyekel ciduk. Lah ciduke mau pergi nguyuh sapa to lho. Oh, Ali. Iki Ali ya apa ulo? Lek Ali kok melet-melet ngono. Iki kita harus menunjukkan olah vokal dari Valden. Cocok. Nadane apa Mas biasanya sampean? Nada apa? Nada Nada musiknya. Nada dering. Nada musik, nada Nada musik. dering. nada jering. Nada musik. Nada. Oh ngeyel iki apa to? Den saja. Piye to Mas? Ini lho. Wes Mas bener aja nek iku mbok pek bojo wis kono. Ngamukan kok ora kaya bojoku alus sareh kaya ngene iki. Bojo sing sok sepokan biasanya nek ditinggal pegatan iki meneng ae. Iya. Ora iso nek aku ora trima. Ora trimo nek aku ngene iki kan bojo cerewet rapopo. Makanya aku guru. Mikir kok. Ayo Mas Malden. Satu persatu. Coba ral lagu. Ini tengah. Dijajal sih nadane. Gandrung lintang. Nadane apa Mas? Nadane Mas. Nada dering Mas. Ya wis, nada D berarti kowe iki kok ra percaya. D mudune sol.